Kadilan bering ambang tanpa sulan umpamane ko Sampun sari saya yang palur mau jalan suka harjo mamur minta roko mas di Pradana Erwin Multimedia kundang kaluko mangrio sinarang nugi putih mulio audio sound system gante marem mas Utar mangke mampir nye. Gimana turnuwun roko mas tolet kadang kulo MC nye. Ternuwun, alhamdulillah sehat Mas Tolet, sopir atau leren menika. Monggo Mas Diki dipun aturaken subuh oleh kawontenan, mangke wonten langgam Jawi seraginan dangdut komplit pradana dugi sonten nggih Bu. Kuwone penak isi silir ngeta. Nyemek-nyemek. Semoga thank you.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur hormat panjenengan Bromini sepuh kang satu kula pengin. Para tamu kakung putri kang sinedhan ingkang luhuring putih, para sutresna pametri budaya diluhung ingkang winengging rayon dalah tumarno mudhut telasan muting kang kula tresnani. Wilujeng siang wilujeng pepanggihan kalian campursari Pradanas Palur Mojolaban Suwarjo Makmur pimpinanipun Roko Masti Pradana. Bila yang siang kelenggan punika suwan pun dalam ingkang kinurmatan Bapa Darno Ibu Rusmiati Saribit, siang kelenggan kakungan kerso midodareni. Bila minjang dinten pinici Suryo Condro Bearso kang pinanji dinten Kemis Legi Suryo Kaping 7 September Cinitra Warso kalehewu dikulikur Masehi irang langkung tabuh setunggal siang. Ingkang pinuntun ing pakurmatan Bapa Darno sekalian padhe netepi jejering aspo ngunduh mantu keng putra nenggih Bagus Priyo Aji Santoso ingkang sumedya jinatukrami kalian Tiayu Roro Yuni Widyara Sari Atmojo putripun Bapa Supriyanto Ibu Suyati Saribit di dalam saking dawung kedawung Jumapolo warangannya tentram suko pari suko lumantar Pradanas Entertainment siang kalenggan punika anganti tiga Swarawati pun badhe kula tepang setunggal Bapa Sawiji Widowati kang setunggal Terbia Putri Jumeneng Cahayu woi Ati Fitria Fitria Polokarto Sukoharjo Makmur Perawan Ting-Ting Mece iya ayo nih kaya gini kaya sopo ini jenengan Widowa tengah kau kali saking laladan Baluwarti Surakarta Hadiningrat Indri Raya Widowa tengah ngau tiga saking Mojolaban Sukoharjo Makmur Terbia Putri saking lalatan kerten jantir jauh kecamatan Karanganyar ingang sol sepenuh wilujeng siang wilujeng lelenggan kandis suko martikan pengalih sinambi widang etakan huga merisani campur sari Pradanas Entertainment Pambuka Mas Badut gambyong mari kangen menika sios ya terpia pinter dewi iki nggo gambyong mari kangen monggo rada maju pados papan sing penak karo naring joget kita semoga kadang-kadang Pradanas dados thank you.
Anjih matur nuwun kadang-kadang peradanas jan pambuka gambyong arianom mari kangen nggih. Hah, gumbyak gayeng namung ngapunten nggih Pak. Kala wau sampure kentun. Sampure kentun ten griya. Wulih teko kene sampure keri ya Dik. Benjang insyaallah mboten kentun malih alhamdulillah. Radanas, gumyak gayeng menika ugi video syutinge kondang sisan Erwin Sony Gandem Marembuti Mulya audio kagunganipun Mas Sutar wis mboten bain-bain estu dipun sembadani ingkang kagungan kersa Bapak Darno sekeluarga. Jih pamundut insyaallah mangke Pak sinten asmanipun Pak? Alhamdulillah Warso Setu. Pak Warso ingkang ngersakaken kutut manggung sinten? Sing kagungan dalem. Oh, Pak Darno. Ah, mungkin wangele ra umum iki niku. Jih insyaallah Pak Darno mangke. Jih mboten napa-napa insyaallah mangke radi lingsir sonten menika kutut manggung. Menika cocok, nggih diati dipun aturaken napa riyin. Sisan? Oh, kutut manggung sisan kok garek jogetan ngono.
Pripun ibu-ibu kutut manggung ngantuk ingkang ngersakaken Pak Dano lah pripun niki? Yah ni yah keter niki. Nggih. Amargi nuhun pamundhut kadang-kadang boten dados napa. Nuhoni panyuwunan saking Bapak sinten lho? Pak Darno ingkang mengku gati. Ayo ndek saisa-isane ya. Wong yo sinden remaja lho ya to. Oh nek sinden karawitan pun sewu ya, Dik. Sing lenggah wonten nginggil ngotene kutut manggung yo kalendean. Fase. Fase. Sinden-sinden remaja. Sinden kape kok, Pak. Beda ora apa-apa. Kesek kok ya akeh jijal. Acaran iki ya kepenak iki mirunggano. Nggih. Mboten napa-napa dipaske mergo nek ra pas ki ora kepenak. Neng
Darno ingkang ngersakaken ingkang megugati lumantar Pak Adijio. Wah, Pak Adijio mengke beksa malih kalih kula. Ya jeng ati. Niki para priya wis nyedak dhewe kok. Ci ajar iki Mas. Rangin not
ora anger campur sari iso. Ujokno kendange build up. Yen campur sarine genah iso. Penyanyine. Lha ora ngono. Lah iki pokoke sak nyandak-nyandake. Nggih, heeh. Dilalah yo. Bisa-bisane. Penak. Ijik latihan, Mas. Latihan kok njuk bayar. Atekno butuh kok. Pokoke lulus utut manggung. Harga 500.000 dinyang. Oh, sinden siji. Aja kok ndak ra dijak malam. Sinden siji. Terus piye terusan ngayahi? Iya. Ditutupi jen. Tut manggung ki wis apik, ora anger campur sari iso ya, Nak. Nggih. Pak, sesuk tambah 10.000. Pak Jio sampun nggih. Nggone pamundhut kangge nurmatan Bapak Dano kang mugi-mugi tut manggung. Mangke Pak Jio mbeksa nggih kalih kula. Ya, Dik. Indrinaya dipun aturaken langgam napa sragenan sayu jumeneng saking Palenggan Pradanas Entertainment. Yo. Indri. Ronggan ya, Mirunggan. Mas. Prasmanan niko pun sembadan saestu, Mas. Nggih, estu dalah sing dodol ya ayu-ayu neram. Jenengan ya mudeng ayu ta. Gandane kok, Mas. Yaturke langgam napa sragenan cahayu. Nggih, monggo ngersakaken ingkang alus napa ra dirancak Bapak Ibu Pak Darno. Ha, mangke buke sragenan. Pak Darno, klangenanipun langgam napa Pak Darno? Nggih, monggo ngersakaken napa, Pak? Sragenan. Nggih, lagunipun napa, Pak? Podang kuning. Oke. Kaya sing tak sinau wingi, Mas. Sinau podang kuning metune kutut manggung. Kutut manggung. Mboten dados napa? Ujian. Pun Mas mriki nggih.
kersane bapak-bapak saged mirsani. Nggih. Sing sing sedaya nggih, Pak, Bu nggih. Kene nak sugeng lelegan kanthi sekeca. Adem mriku. Podang kuning, Ibu-ibu among rawuh cantik minta lagu apa monggo mboten bayar nggih. Iya, betul sudah dibayar Pak Darno ya. Mas Adi. Iya. Pak Adi Jio mbekso kalih kula mriki Pak Adi. Monggo, Pak Adi. Nggih, kula nggih sampun mbekso lho Mas pas gambyong mari kangen mau. Nggih, lha niku sampure dikantrongi lho. Diagem mawon sampure Pak, monggo Pak. Ngendel lah ya ora nggo sampur kok mesti. Oh, lali ya. Metu gambyong sampure lali. Podang kuning peradana status. Monggo Pak, mbekso mriki Pak. Paling halus, paling banyak kenapa Pak? Tering, oh nenggo syuting nggih sekedap mboten napa-napa. Nggih. Mas Erwin kalau sudah bilang ya. Iya. Podang kuning. Nah, iseng lho, masih syuting. Nggih, ayo Mas. Nggih. Nuweni panyuwunan. Nggih, pamundhut malih. Apa pamundhutan? Podang kuning malih. Mangke wonten caping gunung, wonten sriyuning. Nggih. Awang mangu indah. Mangke pun tenggo. Wonten malih kijing ning mau. Nggih. Wonten lintang asmara nggih, Mas. Kathah sedaya mangke katuraken. Monggo menawi sampun video syuting kali sound system koordinasi dulu. Ya, sudah siapkah video syuting? Enggak nggih Bu, sekedap syutingipun. Nah. Bu Sutar ya. Aga Mas Diki. Podang kuning dados. Thank you.
kulan angkule iseng tak sayang. Risma kalah jengakan lu mantar peradana enggak dek Tirvia Putri yo ye yo bojo toh Mas? Wes. Oh wes. Wes. Lah kok rame lu? Tinggal ngomah. Nggih. Bayo bayo. Dipun aturaken cahayu wonten tawang mangu indah, wonten caping gunung, wonten kijing miring, wonten Sri Huning. Napa sanesipun monggo. Sliramu apa? Caping gunung Mas. Caping gunung, gunung. Slendro patet songo langsung sragenke nggih Pak Adi nggih, Pak Adi Jiwa. Nggih. Nggih. Ngeten iki pun patut, Bu. Iya. Yeah. Tapi sing lanang tuwek banget ya, tuwek. Tuwek dasmu. Napa Bu Sutarti? Yo. Bu Sutar ku. Nggih. Ora apa-apa ketuwek, penting sehat. Kiku kiku. Lajek fungsi to, Mas. Ya, caping gunung nggone pamundhut ibu among rawuh. Katur para kanca paradana. Amat lama,
jer kelingan hana langan biyen tak oten ning saiki ana sampun katur tamunipun sampun kata sangat ingkang rawuh mangke ingkang nyanyi mriku mriki nggih Bu kersanipun adil para tamu ingkang lenggah wonten mriku nggih kathah widowateng marang bedhoran malih monggo diajeng ayu Ati Fitria yo yo asik seragen iki Mas Badut sing ra iso gur apa. Kabeh iso. Elok ngene. Sing ra iso gur siji. Napa? Lakuan apik. Ora. Kae iki wis mertobat wis. Wis mertobat. Saiki alhamdulillah wis madhep ngulon terus. Ngalor. Ya iya. Lanjut meneh, Mas. Pamundhut wonten kijing miring, wonten Sri Huning. Mas Tolet kene. Ket aku Tolet. Mas Tolet kene nyanyi kijing miring. Dijak rening ngono kok iki jope Mas Tolet. Mas Tolet mriki Mas Tolet. Ya kijing miring Mas Tolet. Iya. Ya terke. Wonten ugi Tawang Mangwinda. Thank you.
wis paring ijab cek nyawer. Sehat ya Mas Tolet. Sehat terus. Tarian, Mas Tarian, Mas Tolet. Pertama kagem Pak Danoryen. Oh nggih, monggo. Aku paring iki Mas Tolet. Ya. Eh, tenanan. Iki tenanan ditindeng no. Titingan kok teko kalen-kalen. Tuku telo ning kutha Solo Bapak Darno. Mangke bagya mulya. Ayo. Adijio. Parian ora. Mbah, kula warai nano-nano nunuin. Eh, ngene sapa? Wis mari, wis mari. Ayo. Ayo Mbah Parian, Mbah. Mbah, Mas Tolet. Menyang topo nang tebo. Nang tebo nang alas. Tebo ki ngalas. Menyang tebo tukolek bayem mugi Mas Darno ayem. Ayo. Jolali layo budi mulyone Parian wonten ngajenge Bu Bos monggo Bapak Adi Parian wonten Bu Bos Parian budi mulya sone gandem ayo Nek pripun Bu pripun Bu yo nano nano ora kok budi mulya Budi mulya sone gandem Tilu engkas tak tanggapi. Ya. Mas Utar, ya pintere rame bojomu. Kandhane kok. Heh, kudu. Kleru. Kleru. Jane ning kene. Awuren pokoke rumangsa pokoke. Garwane Mas Utar iki, Bu Bos. Bu Bos Parian. Mboten saged ya. Ya diati, Mas Tolet. Aku meneh. Apa apa? Budi mulya saneng gandem mugi sedaya ayem tentrem. Dang kuwi engko nek mikir digecek kowe ora iso omongan. Ayo. Jerene. Ndang kowe. Bapak ajeng parian, Pak. Parian. Mboten. Biasane sing parian Pakde Karto. Pakde Karto parian. Mbak Uti iki ayo joget kicik. Kang Uti, Kang Uti. Parian. Parian, Pak. Allah. Gajah dawa tlalene yen wis megah dipeksa bae. Ayo. Jojo iku jeluk eneh, Jo. Ora. Ora jaluk meneh. Meragukan. Ora, ora. Ora engko pek. Nggih, nggih, tenan lho Mas Tolet. Aja jaluk eneh. Ora tak jaluk. Saru. Mosok kowe ki ora mesakne karo para janda ngene iki. Ora enak sing goleke. Mosok nyawer jaluk meneh ngisin-ngisin. Ora, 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 ora ndoro-ndo. Tenang, Jo. Ora elek. Adi openi Mas Adi jarene kok. Mampu kok. Lho Mbah Hadi. Lah gage gas kok ya ngono ta, Mas. Saking Mbah Hadi. Nggih. Lanjut nggih. Ya sapa kok. Nyangkeng nyepir nyiwanan lungguh cecek gotabak kangen.
sinten? Bu sapa? Oh, Bu Rusmiati. Aku iso Bu Rusmiati. Nggih, monggo. Spesial nggo Bu Rusmiati. Spesial khusus. Nggih. Ayo. Apa-apa-apa? Apa? Oke, ayo. Agar iso parian nggo Bu Rusmiati nyawer aku. Wah, ayo cocok. Nyunggi wedi teko mate sing mugi Bu Rusmiati mateng. Ayo, ora apa-apa lho. Yo ora apa-apa kok. Kudune kan yo mateni. Masih bisa kok. Masih kok yo. Masih kuat to, Bu? Ya Allah, ya Allah. Lah nggih to, Bu Rusmiati iki jan welok. Sehat terus nggih, Bu, nggih. Panjang yuswa nggih, Bu. Lah ngono. Nggih, nah. Lah kowe pari ana kok Bu Rusmiati. Pari ana kon meteng. Lah yo ora meteng kok. Wong wedok lho. Ayo ta. Tuku roti neng Purwokerto Bu Rusmiati panjang yuswa. Ayo kijing ayo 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 di kijing mirek makan gaji tek limo solat ngaji caga agomo. Amin. Ibu budhe ngersake Sri Uning. Sri Uning. Nggih, sisan nggih diaturke sak menika. Pun garap sragenan. Nggih. Tak tungtak ngoten. Aku sik siji nah iki. Sik endi, sik endi? Juragan ayam. Juragan ayam. Pak sinten? Mas Kasno. Ngersake lelagon menapa, Mas? Menawi ngersake lagu. Bapak. Aja ora pitik ra kendhok. Potong. Lho ora apa-apa saiki request saiki kok diatur. Request saiki diaturke. Ji. Pokoke nek dangdut ngersake dangdut diaturke dangdut. Diaturke nggih. Sragenan walik sragenan. Pokoke fleksibel. Ngersake lagu apa Pak Kasno? Oh, nemen nggih, makane tetep diaturke. Gelo-gelo sesel tangane iki. Tangan kukur-kukur. Ora, kowe iki kukur goleki. Heeh, resmi. Engko diaturke. Ini saking Pak Adi, ngerasake apa? Gubuk asmoro kalian tawang mau indah. Lagi sini Adi. Ya kena enek bos pas aku. Bentar, ya nyaju. Oke, sembanduun. Ya Allah. Ini Sri Uning. Pakai Sri Uning. Ya, diatur kalian. Pak kabeh wae. Ya kode terus. Yuk, siji. Sri Uning. Terima kasih.
Bu Among rawuh cantik, sampun katur. Mangke pamundut Pak Adi Jio ya, Bubu Kasmoro, Tawang Manguindah. Ngeten nggih, Pak. Oh, nggih. Mangke ugi Bos Ayam ngersakaken nemen. Nah. Oh, nggih. Setunggal lagon mangke dungkap adzan salat asar mangke sumene mangke lajengaken malih di Indrinaya. Yo. Gubuk asmoro ruyen, nanti Bos Ayam sabar sawetawis okay. Nggih. Sedaya insyaallah dipunaturaken. Gubuk asmoro monggo Mas Badrut dados.
Moro mangke tawang Mang Windah alih nemen. Nggih, niki lajeng ngaturaken. Ngapunten Dhe Indri menika wekdalipun ndungkap adzan salat asar. Nggih, Mas. Asar sing asar sik punjul 2 jam iki piye to? Setunggal melih. Oh, 2. Nyandak Mas wektune. Ya. Yuk nemen diaturke Cahyu. Nah, Pak Mudut bos ayam ya Mas Tolet ya. Mas Sinten bose? Bos Kasnong. Nah, ada nemen ya ketipunge. Ayo. Oh iya. Iya, boleh Mas Tolet monggo. Nggih. Iki ana juragan sing mulih saka Sumatera. Iya. Siapa Mas Tolet? Pak Wawan. Wah, Pak Wawan. Iki Pak Wawan iki sing utuk-utuk lagi mau esuk. Iki kaya tombo kesel kok ngersake lagu napa. Betek-beteke tangga Pak Darno kagungan kersa Pak Wawan kondur. Aduh saka Padang ngono lho. Padang hujan tenan. Yo. Pak Wawan luar biasa. Yo, Nduk, rono goleki Pak Kasno. Yo, tak goleki. Baturi. Baturi Mas Tret. Baturi yo. Baturi yo bojoku Mas. Bojo. Kabeh mbok anggap bojo. Ayo. Ya penting adil. Ayo Rono Nduk. Nggih. Rono tak goleke Pak Mas Kasno. Nggih. Ya. Rene ora apa-apa. Ayo, yo. Oke. Nggih. Istri mengiyakan pokoknya santai saja ya. Oh ya. Mas sini Mas Kasno, biarlah. Dari yang mana orangnya? Orangnya sana loh, sana, no. Oh, yang sebelah sana. Cedak meja. Oh ya. Yo. Ayo Mas, dikasih nemen. Nemen. No.
Raiso dadi siji. Yes. Setelah ini aku kocok-kocok leren sik. Oke. Oke. Raiso dadi siji. Hati gue
cek ngimpi dengan muka kabeh iso langgan buang kabeh kenangan ikhlas dan sabar saya cincin dengan lingkar mengetari manetku jadi nyomis tau jantai manam betulu tapi dia suko pare suko kaleskan male nuwun nuwun matur nuwun.
Haji Matrimun Pertama Keputri yang hidup matang maksul malik dilibur usaha keluarga gencampur sari peradenas alur mojolaban Sukoharjo Makmur Bimina Roka Mas Diki Makaryo sinarengan Erwin Multimedia Kondang Kaloko Dalah Budi Mulyo Audio Sound System Masuk Darmatun Nuwun permintaan Tawang Mangwindah Kolawau Tasih ini juga dari Karang Taruna minta nemu Dumes Jajalan Aku dari Karang Taruna Bakti Persada ya. Ini Mas Parti, Mas Wawan, juragane bakso Padang, Tresno Waranggono 12, Tawang Mangwindah, Mas Saking, Mbah Adi Senen. Mas Tulet, ya, mana ya, dulu ini ya, ya. Yang dikasih? Ya, spesial aku si Anu, Pak Deku Wawan mau rauh. Iya. Kok enak ini sana wongnya, kok ganti kayak Pak Deku Wawan toh ini ya. Iya, Pak Le Wawan. Juragan bakso Padang. Tawang Mangwindah sih. Oh, Tawang Mangwindah dulu. Dengati. Wasik. Juk-juk.
Oke, kita buktikan ya. Mas Badut ngajak bukti terus si Raju Dek tadi. Okay. Kita buktikan. Kalau kita itu kompak ya. Oh iya. Gak mungkin putus ya. Yo, imbas-imbis ora sampean kuwi. Ora. Meragukan. Oke, tawang Mang Winda sesuai permintaan. Juruk kalih lewung ugi wonten pamundhut. Ya jeng Indri. Nangke Pak Wawan ya, juragane bakso Padang Tresno Waranggono satur buah. Nemu dumes jajalan aku dari Karang Tanah Bakti Persada. Yeah. Sebelumnya lewung kalih Taman Juruk. Engkang pundi riyen, Mas? Mangga. Lewung sik. Lewung nggih. Lewung sik. Mas Badut lewung. Lewung. Terima kasih.
ku ngenteni lewonge ati kang antuk jampi sadya ati nyawiji sadyan abah tak lakoni sekali permintaan Tervia, salah satu diadil ke dulu. Iya, ini ada Nemu Dumes, jajalan aku dari Bakti Persada Karang Taruna. Juga Bos Pawan ya, Juragan Bakso Padang, ini Tresno Waranggono dan Satru Dua. Salah satu? Iya, spesial buat Karang Taruna, Bakti Persada ya. Sukses selalu, Nemu. Spesial buat Karang Taruna. Iya, ya, sayangku, Mas Adi. Tinggal aku naik di mana
you, Tirvia. Yeah. Satu apa dua dirimu sayang? Dua enggak apa-apa. Enggak apa-apa ya. Bye-bye Ken Lorenzi. Soalnya mau bar kutut manggung loh, Mas. Kutut manggung seperti cek lo. Ngombe ya. Ya. Ada dumes di jalan aku. Satru dua Tresna Waranggono. Ya, duet Mas Adi. Apa itu? Tresna Waranggono. Oke. Oke. Tresna Waranggono. Sik Mas Diki. Tresna Waranggono wis dindum. Ora kok dinyanyi. Mbak Ati mau ngomong karo aku dhek engko Tresna Waranggono tak nyanyekne. Manut Mbak Ati. Ya. Dikasih dumes aja Mas. Ya dumes satset pokoke. Ibu-ibu, ini among tamu yang cantik-cantik minta lagu apa nanti? Aku
dari Karang Taruna ya, luar biasa tadi Dumas juga nemu. Ini Karang Taruna juga punya agenda sepak bola ya Bu Sur ini, mudah-mudahan menang jadi nomor satu, amin ya. Saya doakan yang di lapangan ya main bola, mudah-mudahan menjadi juara nomor satu ya. Kalau dapat juara nanggap Pradenas. Abdi permintaan dari Bos Wawan sudah akan bakso Padang Tresno Warang Gunung. We'll be right back.
mesem kemuyumu lara swara gending tresno gawe kangen ing atiku tansah eling aku rosira. Terbiar Taman Juruk. Oh sambil kemangi Zan. Oh sambil kemangi dulu. Oh Taman Juruk, oke. Okay. Ya. Oh sambil Taman Juruk baru sambil kemangi, ya. Oke. Okay. Taman Juruk. Aku sambil kemangi dirimu. Oke okay, oke okay, oke, okay. Manut pokoknya. Iya Taman Juruk ya Pak De, Karang Taruna, bibar niko sambil kemangi kagem jenengan. Yuk. Taman Juruk masih boleh goyang di situ ya, semangat tamunipun kata sangat sonten menika wilujeng rawuh wilujeng lenggah sekeca. Monggo Bu dipun rapi tanduk gangsal Bu monggo nggih. Taman Juruk Indri saya. Saya I'm not afraid.
Permintaan dari Karang Taruna ya, tadi Karang Tarunanya Bakti Persada Taman Juruk. Ini ada permintaan tadi Sambil Kemangi, bapak saya matur nuwun. Hah, maringi bonus 50.000 ndak? Ini Sambil Kemangi, nanti Pak Darno ingkang mengugati ngersakaken sesideman bose audio. Mas Sutar ugi ngersakaken ninggal katresnan. Jajalan aku juga satu atau dua masih ya. Ada. Oke ditunggu. Oke ditunggu. Okay. Das des dan Sambil Kemangi rin. Das des. Kita buktikan kalau kita selalu kompak ya. Oke. Okay. Mas Badut.
Tirvia. Gak apa-apa ya Tirvia ya. Ini spesial untuk Tirvia, lagunya dangdut ya. Ada Jajalan Aku, juga ada Satru Dua. Satru Dua dari Bos Wawan Juragane Bakso Padang. Jajalan Aku dari Karang Ternobakti Persada. Iya, kasih dulu. Nanti Bos Audio Budi Mulyo ya. Nanti ninggal katresnan ditunggu. Juga Pak Darno ingkang menggugati ngersakaken sesi deman mangke ditenggo. Selingi dangdut dulu spesial buat Karang Tanah. Wilujeng rawuh para tamu kang kinurmatan kathah sanget, tamu yang sampun barang rawuh saking keluarga kang Pak Darno swarga ngaturaken matur nuwun. Wilujeng lelengan sekeca sinambi ngrahapi pasugatan ingkang sampun samapta. Monggo ibu-ibu cantik ya. Nggih. Iya Mas Adi. Ada satu dua. Ibu niki tasih lajeng lho Bu. Mas Adi niki. Apa lho? Jangan begitu. Jangan begitu. Satu dua. Iya. Iya, spesial Bos Wawan, Bos Bakso Padang. Kasih satu dua. Pradana.
you, Tervia. Boleh? Kalau dua nih kakak-kakak. Halo. Seneng sekali ya. Iya. Dua ya Mas ya. Iya. Boleh. Request-nya apa tadi? Jajalan aku. Jajalan aku ya Mas. Oke. Okay. Nomor siji kok ini. Oke. Okay. Jajalan Tervia. Aku
Baik, thank you, matur nuwun ya. Jajalan aku spesial buat Karang Tano sudah tak turuti. Ini permintaan dari Pak Darno. Bu Isan. Bu Isan Sundamani. Iya. Lupa ya itu. Bojone dijileh-jileh kayak gini. Ayo nanti jangan tak jileh. Sundamani ya Bu Isan ya nanti tak turuti. Ini Kang Mekugati dulu Pak Darno ya. Mintanya lagu yang sangat baru mudah-mudahan Pradana wis garap. Sesideman ya. Pak Darno Kang Mekugati. Nanti Sundamani juga tak turuti bubut cantik ya. Pasti tak turuti. Ditunggu ya Ibu ya. Ayo Dedek kita sesideman sini. Das des Mas Badut. Das pol. Yo. Kerja bareng luar biasa ya. Erwin Media, Budi Mulyo Audio. Pak Darno yang mengganti. Pak Budi, kerennya. Yeah.
Basuki dek selatan maghrib ya. Urip anakku Pamundut Mas Sutar bose audio sound system ninggal katresnan di Indri Naya ya bose Budi Mulyo audio. Ibu nanti minta lagu apa mbak cantik? Enggak? Oh iya boten ngersake mas, penting jagungannya lunas. Ibu ya habis ini ya, habis ini tak kasih cundamani tadi ya. Oke habis ini ditunggu ya. Ini dikasih dulu ninggal kartu. Yo, Mas Sutar sukses selalu ya. Budi Mulyo audionya. Kali
sesan Mas Utari ya. Iya, ngersake napa? Tadi ninggal katresan. Ini Bapak ibu-ibu among rawuh mintanya lali janjine. Lali janjine. Juga cundamani ibu-ibu among rawuh yang sini. Iya, saya masih di sini apa okay. Mundur? Di sini enggak siapa? Oh iya. Di sini. Apa-apa. Oh enggak apa-apa. Lali janjine. Iya. Bar ini nanti lali janjine. Lali janjine. Ini Mas. Titik diterima ya lali janjine. Tapi okay. Sini cundamani nanti diterima. Ya, semangat. Aroma di kon liya.
yang di sini minta cundamani ya. Oke, kasih ya Bu semangat. Ini tamunya banyak sekali, kata sangat. Yuk kasih cundamani Jayu. Tirvia Putri Pradana. Kembali Putri Tirvia. Ya. Dikasih cunda mani. Cunda mani sini saja. Di sini. Pradana. Asih. Edwin Media Budi Mulyo Auto. Mikir noi siati opo tangane tresno. Yakin, yakin, no yakin aku
Enggak apa, Bu. Apa tadi minta apa? Bojomu tak sili. Bojomu tak sili. Bayo bayo. Yen penak ra tak balekke. Ya ya, bojo kok dicilih to, Bu, Bu. Iya. Nggih. Lah ya, bojo kok disilih-silihke ya, Mas. Iya. Lah ya. Oke, kasih. Oh ya. Apa dulu? Apa dulu ini? Boleh, ini nanti Mas Gendro ya, juga minta lagu patah hati. Patah hati tinggal satu ya. Iya, boleh. Yang lagu baru-baru ya. Dosa di balik surga. Oke, Mas Bade. Oke. Habis ini akan dikeluarkan Kinanti Sandung. Oke. Terima kasih.
berdosa pada Tuhan dalam pandangan manusia. Apa? All artis. Oh, all artis. Ini ada permintaan all artis ini. Bojomu tak sini apa? Apa tadi? Jumpa di kesempatan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.